kuwi lho. Apa? Sasarini. Mas goreng. Tukak satu. Mas goreng. Iki kandine turunane agerai ya. Kok lali. Ora tau dong kaya ngono aja ning kono. Aja nglirik ae, Ren. Sri Kandi, Sri Papa. Lima. Iki lho, Papa kok. Lima. Sri Papa sing siji jempol. Kowe iki lho ketek mripate apa ya ora ameh. Kula jare dasar iki. Untuk picet durung. Untuk picet apa durung? Kenapa sih kaya triplek? Nek lumayan kulit kan yo. Heeh. Nek cecake kaya bojone siapa ya terus. Oh iya. Kuwi lali iki mau. Kancane kayane bokonge diganjel iki ora lali. Aku anggap iki aku sopo? Anggapmu aku sopo? Anggap aku sopo? Lali. Aku iki. Oh. Ini ya, sajarane ndak pasang ya ngono. Piye-piye. Aku ya kepengin ketoprak. Ketoprak tulung jalane ketoprak sing komplit lho mbak papat ning ora nggo. Oh iya. Iya, menika pangapunten nembe gegojekan sawetawis. Iku undane sapa? Raden Ayu. Dorayu kena Raden Ayu. Raden Ayu. Nek Dorayu yo kayunen to kaya ngene kaya kayunen atas lho. Ambok sekelen nek ora atos tempiling tanganmu mesti mumet. Marake gemet. Aku bisa gemet. Nek undang kali kompar iki piye kowe? Aku tindakan. Desa aku melu wayani mantep Sudarsono wae. Ora melu iki aku. Lah apa? Galeng semene dipiting telahe lho. Lajeng kersanipun sak sampunipun mandhap saking redi. Iki ya mau. Ratamu, ratamu. Melu latihan ngene lho. Colno terus dajal apa? Ora kaya nyokot iki ngono to. Padake sirek wae. Ayo tekuk gemel. Ari-ari liyane kuwi piye to mo ae. Nganggo sing rada ngempet nganggo albume ungu apa Firaun Seven ngono lho tadi. Sing dadi Semar kuwi ya kan. Aja itu Pak, jan itu Apalane wis siji kuwi kok dipaksa. kok tak kandhanane Pak. Zaman iki wis maju mau bener gareng kae. Aku tau langsung suntik lho. Lah piye? Kon ngeroki gegere sak lapangan iki ceritane. Tangannya juga. Jaran, iya jaran. Iya, bakal tak menehi ganjaran.